Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa kados pundi kawontenanipun? Alhamdulillah. Piye kabare? Sehat, Wafi? Alhamdulillah sehat, Bu. Sehat. Keluarga piye? Keluarga ning omah sehat? Sehat. Alhamdulillah mugi-mugi tansah sehat sedaya nggih. Menika kan taksih kondisi corona, bika suwun para siswa tetap hati-hati, jaga kesehatan. Jangan lupakan pesan ibu. Ingat 3M. Apa kuwi 3M? Mencuci tangan, memakai masker, jaga jarak. Nggih, alhamdulillah para siswa sampun mudeng sedaya nggih. Sinyale piye, Cah? Aman, alhamdulillah. Wonten kendala mboten? Boten. Nggih, alhamdulillah menika kan taksih musim mangsa rendeng. Mugi-mugi pasinaon ing dinten menika lancar, boten wonten alangan satunggaling menapa. Ngoten. Saderengipun pasinaon ing dinten punika dipun wiwiti, sumangga ndonga sesarengan. Ndonga kawiwitan. Ndonga purna. Para siswa sampun absensi dereng? Sampun. Nggih, kalau wau Bika sampun ngirim link presensi wonten Google Classroom. Siswa ingkang dereng presensi Bika tenggo ngantos pasinaon ing dinten punika purna. Ngaten nggih? Nggih. Nah, saderengipun pasinaon ing dinten punika dipun wiwiti Bika badhe nembang riyin. Sedap. Ngilmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani, setya budya pangekese dur angkara. Nggih sampun, para siswa nate mireng tembang menika dereng? Sampun. Tembang apa? Tembang pocong. Tembang pocong, leres sanget. Bapak pocong gitu ya. Biasanya bapak pocong dudu watu dudu gunung. Nah, nanging tembang pocong ingkang badhe kita rembak ing dinten menika yaiku tembang Mocopat Pocong salebeting Serat Wedotama. Kelas sedasa nate niku to sampun sinau babagan Serat Wedotama to? Nggih. Apa iku tegese Serat Wedotama? Sampun. Serat kang nyinaoni babagan ilmu utama leres sanget. Alhamdulillah tasih kemutan nggih. Wedo iku ilmu, tama iku utama. Nah, menika kompetensi dasar lan tujuan ingkang badhe kalampahan ing dinten menika. Kompetensi dasar menelaah teks Serat Wedotama Pupuh Pucung, kalih menanggapi isi Serat Wedotama Pupuh Pucung dan menulis serta menyajikan syair tembang pocong. Katingal dereng share screen Bu Ika? Sampun ketingal. Oke, alhamdulillah. Lajeng tujuan pembelajaran menuliskan unsur pembangun tembang Mocopat Pocong utawa paugeran. Kalih menyimpulkan isi dan nilai yang terkandung dalam tembang Mocopat Pocong. 3 membuat tembang Mocopat Pocong. Nah, menika tembang pocong Serat Wedotama padha setunggal ingkang kala wau Bika tembangaken. Para siswa saged wonten niku enten ingkang saged nembang tembang pocong menika? Saged boten? Minggu ngajeng sinau bareng-bareng nggih nembang pocong nggih? Nggih. Nah, menika paugeran tembang pocong wonten 3. Wonten guru gotra, lajeng Guru wilangan. guru wilangan lan guru lagu. Cobi dipun tingali. Tembang pocong Serat Wedotama padha setunggal. Guru gotrane wonten pinten?
Guru gotone anten sekawan. Sekawan leres. Guru gotro iku apa Mbak Rena? Cacahe? Guru gotro iku cacahe sak pondok. Nggih, cacahe nglare utawa baris. Jumlah barisnya ana pira? Diitung setunggal kalih 3 sekawan. Nggih. Lajeng guru wilangan lan guru lagu. Nggih. Guru wilangan yaiku cacahing cacahing wondo utawa suku kata. Lajeng menawi guru lagu Cacahing swara. tibaning swara ing pungkasaning gotra. Gotra. Nggih, para siswa Bu yakin tasih niku, tasih kemutan. Saged niku nganalisis paugeran salebeting tembang. Umpamane guru wilangan lan guru lagu gotra tunggal. Menawi ngitung guru wilangan kedah ginakake driji. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Rolas Nggih, rolas leres. Gotra kalih. Lekase lawan kas. Apa? 6A. 6A. 6A apa 6S? 6A. 6A. Kenapa kok 6A? Mergane guru lagu niku A, I, U, E, O. Nggih, leres. Guru lagu menika swanten vokal utawa swara vokal A, I, U, E, O. Lajeng gotra 3 tegese kas nyantosani. Tosani. 8 I. Leres sanget, pinter. Lajeng gotra pungkasan setya budya pangekese Ya. Rolas A. Nggih, rolas A. Alhamdulillah. Kangge ngitung paugeran tembang macapat sampun saged? Saged. Saged nggih. Wonten pitakenan boten? Nggih. Boten. Nah, menika paugeran tembang pocong ingkang kala sampun kita rembak. Guru gotra wonten sekawan, guru wilangan rolas U, 6A, 8I, rolas A. Nggih. Lajeng surasane tembang pocong. Sinten ingkang badhe maos? Mbak Sevina saged boten? Sinten ingkang badhe maos surasane tembang pocong? Mbak Yesi saged? Saged. Kopi Mbak Yesi surasane tembang pocong. Kale tembang pocong. Tembang macapat pocong punika gambarake perjalanan pungkasan saking kahuripan manungsa ing alam donya. Pucung utawi pocong asale saka tembung pocong. Pocong ing masyarakat Jawa pocong. Ing masyarakat Jawa menika sebatan kangge ritual kematian sawise jasad menika diadusi banjur dibungkus kain kafan lan dikubur. Nggih, matur suwun sanget. Tembang pocong kuwi asale saka tembung pocong. Pocong iku wong mati sing wis Kubur. wis dikafani. Nggih, sadurunge dikubur dikafani sik. Nah, tembang pocong menika duweni watak sak penake dhewe. Tegese wong sing mati, wong sing wis mati kuwi pasrah karo sing isih urip. Pasrah meh dikubur ning ndi. Terus bar mati kuwi meh dianake pengajian apa ora. Nah, ngoten nggih. Menika surasaning tembang pocong. Salajengipun nah, langkah-langkah damel tembang pocong. Setunggal milih jenisé tembang kang arep dienggo medharake rasa, yaiku tembang pocong, nggih. Kalih nemtokake paugeran tembang, guru gotra, guru wilangan,
guru lagu, lajeng ditulis katata mudhun manut jumlah lari E. Kalau mau kan kita sampun rembag babagan paugeran tembang nggih. Nah, engko sing dadi patokan nalika nulis tembang paugerane mau. Guru gotrone ana 4, guru wilangan, guru lagune ana pira, mau kudu digatekke. 3 nemtokake tema utawa bab kang arep diwedharake. Sekawan, medharake panemu utawa gagasan, ditulis larik-larik katata mudhun lan jumbuhake larik-larik ukara karo guru gotra, guru wilangan lan guru lagune. Nah, sakmenika katingal ta para siswa? Katingal. Nah, menika tulodo gawe tembang pocong. Wonten gambar seri. Nah, menika Bu Ika sampun nyiapaken gambar seri kangge gampilake para siswa nulis tembang pocong. Menika wonten sekawan nggih? Jumbuh kalian cacahing gotra salebeting tembang pocong. Tuladane gotra setunggal paugeran 12 ukara alas asri kebak wit-witan kang subur. Cobi dihitung. Alas asri kebak wit-witan kang subur. 12 cocok nggih? Nggih. Lajeng gotra kalih 6A. Kok Ora dijogo. Nggih. 6A. 6A sampun cocok. Gotra 3 cobi. Wite malah digori. Cocok 8AI. 8I. Lajeng ingkang pungkasan 12A. Akhire banjir teko dadi kenceng. Cocok 12A. Cocok 12A. Sampun cetha? Sampun. Wonten pitakenan boten? Boten. Nggih, alhamdulillah menawi boten wonten pitakenan berarti saged lanjut nggih. Nah, sakmenika Bu Ika suwun para siswa damel tembang maca pat pocong miturut gambar seri ingkang sampun Bu Ika siapaken. Nggih. Dadi sinau sacara mandiri damel tembang pocong saking gambar seri ingkang sampun Bu Ika siapaken. Menika wonten gambar seri setunggal. Apa iki temane, Cah? Temane napa para siswa? Melanggar peraturan. Nggih, pelanggaran lalu lintas, leres. Gambar seri kalih. Nah, apa iki? Rusak lingkungan. Nggih, rusak lingkungan, penebangan hutan nggih. Nggih, lares, buang sampah sembarangan. Udan, lajeng banjir. Dan terus banjir. Menika gambar seri 3. Gambar napa niki? Buang sampah sembarangan. Buang sampah ning kali. Nggih. Gambar seri setunggal sampah numpuk kebak. Gambar seri kalih buang sampah ning kali. Gambar seri 3 banjir. Lajeng wonten poster. Nggih, poster peduli lingkungan. Nah, gambar seri sekawan. Nah, menika HP, media sosial, Twitter, Instagram, Facebook, lan sapanunggale. Koyok sapa iki? Sing nomor 2 iki? Nggih. Turu mbek HP. Ra iso ucul saka HP. Nah, terus sibuk HP-HP-nan. Gambar sing pungkasan padha sibuk dhewe. Heeh.
kumpul mbek kancane tapi malah sibuk dolanan HP dewe-dewe. Menika gambar seri gangsal. Apa iki? Apa iki? Shopping. Saiki wis Serba digital. leres sangat, pinter sangat, Mbak Seria. Iki gambare wong lagi blonjo online. Saiki gampang ya. Garek nyekel HP, pejet-pejet, transfer, ditunggu mbek tengok-tengok, barangnya wis tekan omah. Nah, saking gangsal gambar seri ingkang sampun Bu Ika siapaken, para siswa Bu Ika suwun damel tembang maca pat pocong miturut gambar seri sing paling mbok senengi. Temandi sing menurutmu paling gampang, terus paling mbok senengi. Dipilih lajeng damel tembang pocong. Nggih, Bu Ika paringi wekdal gangsal 12 menit cekap napa mboten? Cekap nggih. Nah, sakmenika saged mulai garap. Gambar seri ini pun ugi Bu Ika kirim wonten Google Classroom. Monggo saged dipun tingali. Nggih. Sampun para siswa? Sampun. Nah, menika sampun wonten ingkang ngirim
wangsulan wonten Google Classroom. Ayo sinten ingkang badhe ngandharake? Yo Mbak Latifah, cobi diandharake wangsulane. Badhe presentasi gambar seri pinten? Gambar seri 3. Gambar seri 3, sekedap. Gambar seri 3. Cobi Mbak. Gatra 1. Gatra Program 12U. Nggih. Akeh wong ra peduli sampah kang numpuk. Akeh wong ra Ra peduli. peduli sampah kang numpuk. Nggih, gatra kalih. Buang sampah sembarangan. 6A. Buang Sampah sembarangan. Buang sembarangan. buang sembarangan. Lajeng gatra 3. Bisa ndadekake banjir. 8I. Nggih. Lajeng gatra pungkasan. Mula kudu padha jaga karesikan. Mula padha 12A. mula kudu padha jaga karesikan. Karesikan. Nggih, matur suwun Mbak Latifah. Sakmenika cobi dipun analisis sareng-sareng. Gambar setunggal. Akeh wong ra peduli sampah kang numpuk. 12U, cocok nggih? Gatra kalih. Buang sembarangan. 6A. 6A, sampun, pinter. Lajeng gatra 3. Bisa ndadekake banjir. 8I, cocok. Lajeng ingkang pungkasan. Mula kudu padha jaga karesikan. 12A. Alhamdulillah Mbak Latifah wangsulanipun leres, cocok kalian paugeraning tembang maca pucung. Alhamdulillah nggih. Lajeng sinten melih ingkang badhe presentasi? Mbak Lola sampun dereng? Misalnya seri kawan. Mbak Lola. Gambar seri pinten? Mbak Lola saged on video mboten? Saged. Gambar seri sekawan. Niki nggih? Nggih, cobi Mbak Lola. Lajeng gatra kalih. Media sosial. Lajeng 3. Malah nanti podo lali. Tapi dipun ulangi Mbak, menika kresek-kresek. Malah nanti podo lali. Nggih. Lajeng Terus kawan dolanan bareng konco luwih utama. Manca luwih utama. Cobi dicek bareng-bareng gatra tunggal. Para siswa padha ora bisa ucul. Nggih, 12U. Cocok. Gatra kalih. Media sosial. 6A. Cocok nggih? Gatra 3. Malah nganti padha lali. Oli. Dolanan bareng kanca luwih utama. Gatra sekawan. 12A. Sampun cocok nggih? Nggih. Alhamdulillah berarti para siswa wis padha iso nggawe tembang maca pucung miturut paugeran. Nah, saka gambar seri iki mau ana pesan moral apa ora, Cah? Apa ora para siswa?
gambar seri sekawan ingkang dipun andharake Mbak Lola, apa mau? Saka gambar seri iki, apa sing iso dijupuk? Pesene. Ojo terlalu sibuk karo dolanan HP. Mbak Rena pinter banget, cerdas banget ya. Yen lagi kumpul karo konco, karo keluarga, ojo sibuk dolanan HP. Dolanan HP sak perlune. Nggih, ojo nganti lali. Meh turu dolanan HP, nyapu dolanan HP, maem dolanan HP, nggih. Para siswa kedah ngati-ngati gunake HP seperlune sak cukupe supaya manfaat saka HP iki iso dirasake. Ora malah mudorote, ngoten nggih para siswa? Nah, ngantos sak menika wonten pitakenan apa mboten? Boten. Mboten. Cobi Mbak Fik, cobi Mbak Wafik. Dudutan utawa simpulan saking pasinaon ing dinten punika menapa Mbak Wafik? Dina iki mau dhewe wis sinau apa wae? Tembang pocong. Nggih, leres sanget dina iki dhewe sinau babagan tembang mocopat pocong ing serat napa Mbak Wafik? Widodama. Serat Wedotama. Wonten meleh cobi Mbak Sherly. Mbak Sherly pundi? Saliyane sinau tembang mocopat pocong, apa meneh mau sing dhewe bahas, sing dhewe rembug? Paugeran salebeting tembang pocong. Mau ana guru gatra, guru lagu, guru wilangan. Lajeng apa meneh mau? Sinau damel tembang mocopat pocong miturut paugerane. Nggih, alhamdulillah sangat para siswa sampun sami cetha, berarti sampun sami gatosaken pasinaon ing dinten menika. Mugi-mugi minggu ngajeng saged pepanggihan nggih wonten Zoom nggih. Tetap semangat. Insyaallah semester ngajeng pepanggihan wonten sekolahan. Ampun kesupen pesene Bu Ika menika tasih pandemi 3M ojo lali, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jaga imunitas, jaga kesehatan. Menika lak tasih usum mangsa rendeng, cek usum mudan, dadi para siswa kudu hati-hati. Terus Bu Ika menawi boten wonten pitakenan, Bu Ika cekapi. Menawi wonten kalepatan Bu Ika nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Matur suwun sangat para siswa, tetap semangat. Nggih, Bu.